sekarang sudah modernisasi. Maksudnya gimana, Pak? Sekarang kalau cakepan sudah kayak gini lah. Oh iya. Sama kayak aku, kalau MC gitu, ya toh, Ya, mau nyanyi Puspitono kok nggak ada sinyal, wes mati kutu. mati. Ya. Ya harus mengikuti zaman, Iya, Pak. betul. Yang penting punya kuota. Ya. Iya betul. Karena Gen Z itu hidup dengan kuota, Pak. Iya, pancen pensi itu, Gen Z Gen itu, Z. ya Gen Z. Gen Z itu tadi anaknya celeng, iya. Ya, mari Bu. Lanjut nggih, Pak. Ya. Sing breges Mas Indang Rene. Ya, terima kasih Mbak Tirgita. Oke. Sekarang Mbak Neha Genti. Ya, dhisik pertama melu kene iki urung ngono kuwi lho bocah iki. Pripun? Saiki iso kuning semu giring. Apa kulitane. Apa jenenge sing putri nyinden sing kakung ngrebab. Wah. Elok. Lekmu dhisik, lek Narya karo lek Uun padha. Napa niku nek Lek golek Uun kali balik? nyinden, lekmu Narya beduk. Ngendang kok beduk. Ngetok, Om. Hah? Ngetok. Ngetok kerep. Ya. Iki mau lekmu Narya wis anu kok matur ning calon ning garwa kok wis ana. Pripun? Aku tahono duit omono Neha tak bangun omah. Oh. Lah niku saben ketemu wong diutangi. Ora dhewe sembodo, lekmu wis sembodo rumangsamu. Mboten guyon. Ben ki aku ki nganti ra percaya kok kon goleki gawean. Oh tidak, saya tidak percaya kaya ngono. Bisnis lele wis jos kok. Pun gulung tikar. Napa? Pun gulung tikar. Mboten napa sing penting kak semangat. Lelene mun mati sedaya. Ya apa-apa, piyayi wis ora duwe nesu kok nek karo aku tak telepon apa jenenge ning ndi Kang? Nang omah, kowe arene apa piye? Nggih, aku wis ngono. Karo kowe aku pokoke pangabektiku katur wong iso. Timbang aku rene iki disuwene. Tadi iki barang. Kan kene ado lho iki pokoke. Iya aku. Wedi ya. Nggih, Mbak Neha badhe ngaturaken lagu menapa nggih. Niki napa? Langgam napa? Derek jenengan bebas, ya-yakan angsal alus nggih angsal. Langgam tapi mboten sah bawa nggih. Nggih, langsung mboten napa-napa, langsung buka rebab nggih. Oh, ding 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 ding. Dhisik pethoke karo Mas Inten asane? Mas Adi. Mas Adi. Nggih. Mas Adi Surabaya. Sana nggih, Mas Adi. Nggih, Mas Adi. Daleme pundi? Mas Adi. Bejen Karanganyar. Bejen Karanganyar. Tanggone Mojiroji. Mojiroji. Nek niku wedi tenan kali Mas Naryo. Nggih kena mental geruduk Mas Naryo nggih. Napa? Langgame napa, Mbak Nia? Kadung Tresno. Kadung Tresno. Oh, wah, ding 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 ding. Nggih, Kadung Tresno katur. Tak dongakne langgeng kalian Mas Adi nggih, Dik. Pangestunipun. Nggih, piyayine alus, rebabane jos, wis hebat. Bisa ora duwe gegayuhan pengen duwe bojo dalang no riyen mboten nggih. Lho iki dalang lho. Dalang to niki? Ya ampun, Mas Dalang Adi niki dalang. Adi Bejen lho sanes Adi niku. Oh nggih, Mas Adi Bejen maksudnya. Heeh, wis